Wah. Hah. Wis isuk jebule. Aduh sik ah. Bu, aku mangkat sik ya. Iya, Le. Hati-hati ya. Siap, Bu. Mbah, Mbah Rejo. Olek. Denitra, wis tangi ya? Olek. Le, gak sih kowe? Iki sapine ya? Jumlahnya ana 15 gerbong. Sak gerbong isi papat. Sidoarjo, Pasar Turi, karo Bojonegoro ya. Siap, Mbah, langsung mangkat. Ya wis, hati-hati ya, matur nuwun. Hoi. KA1801 angkutan sapi monitor. KA1801 masuk. KA1801 masuk jalur 3 susul Sri Tanjung. Siap. KA1801 masuk jalur 3 silang dengan KA Argo Wilis. Bu Sri Sudarmaji, pripun kabare Bu? Walah, tole. Apik le. Mesti dikon Barejo ya. Iya ki Bu, kon nggo sapi kurban. Lah meh dikon nang ngendi? Iki mengko urutane Sidoarjo dhisik, Pasar Turi, baru Bojonegoro. Walah, pas banget. Ibu nunut ya le. Loh, lah kenapa Bu? Aku mesine rewel he. Tekan tarik nunut ya. Siap Bu. Nunggu Argo Wilis lewat sik ya. Walah, bapak dene. Suwi ih narik Wilis. Ya ben sih. Haha, jangan remehkan aku ibu. Bu, tekan kene wae ya. Soalnya aku meh nganan lewat tulangan. Rabas ya le, ben cepet tekan. Iya Bu, soalnya paket urgent alias gaswat darurat.
Ya wis, suwun banget ya, Le. Iya, Bu, pada-pada. KA1801, jalur 5 persiapan berangkat kembali. Wis ya, Bu, aku mangkat sik. Iya, Le, hati-hati. Alhamdulillah, tekan Sidoarjo. Eh, Om Pleser. Om, lagi ngiyup po? Iya, Le. Panas banget kene, he. Kowe nggo sapi po? Iya, Om. Ki, gawe kurban Idul Adha. Lah kok akeh temen? Iki bar iki nang Pasar Turi, terus nang Bojonegoro. Wah, aku nunut ya tekan Bojonegoro. Aku ana gawean nang kono. Ya wis, ayo gas. Aku gak bisa niki nang Pasar Turi lho, Om. Apik yo, lewat terowongan ngisor pasar. Haha, iya, bisa ngadem. Wes, tinggal paket terakhir, Om. Ayo gas. Wis Le, matur nuwun ya. Aku nang kene arep mecok. Iya, Om. Matur nuwun wis ngancani. Tulalit. Dih, Marjo telepon. Halo, Mbah. Piye? Aku wis nang Bojonegoro iki. Walah, pas banget. Urung balik kan? Urung, Mbah. Iki lagi persiapan nang angkat mulih. Le, Le. Sisa njebok sapi maneh nang alas tua. 20 gerbong kanggo Purwokerto karo Ijo. Sik, alas tua ki daerah ndi, Mbah? Stasiun Semarang Tawang, Etan. Berarti aku seko kene ngulon bablas ki. Iya, mongko njupuk sapi. Kon aku ngono, ya. Siap, Mbah, meluncur. Om, aku TWC ya. Ono paket sapi maneh. Ya, Le. Salam ki nggo bocah-bocah ya. Siap, Om. Stasiun Brumbung. Nek bener berarti bar iki tekan Stasiun Alas Tua. Nah, tekan, alhamdulillah. Tole ya. Iya, Pak. Nah, iki sapi pesenane Mbah Rejo. 20 gerbong kan? Iya, Pak, bener. Hati-hati ya sing nggawa. Pak Argo Anggrek. Yuhu. KA1801 masuk jalur 3 silang KA Sawung Gali. Jembatan Linggapura rung dadi berarti. Yune ngudu ya. Oh iya bener dong. Haha, aku disik ya, Le. Iya, yuk hati-hati. Waduh,
tenang nih. Waduh, lah kok mau nangisar dene? Aduh, kepiye iki aku? Mas, nyuwun sewu. Jaluk tulung anake sapi saged. Walah, lah kepriben sapine le? Hehe, ucul mas. Walah, ya wis, ayo bola-bola rewangi tole. Nah, wis ya le, wis rebes alias beres. Iya mas, matur nuwun ya, wis ngrepoti. Alah ora apa-apa le, pada-pada. Sing hati-hati ya. Iya mas, monggo. Weh tole, dia ketinggalan ki he. Duh, rakrungu mana? Wis, dia nak kena terlantar teman-teman. Apakah kita akan diambil orang? Oke le, sapi dilepas ki he. Purwokerto jebuk sangan bok. Oke pak, aku lanjut ijo ya. Iya le, hati-hati ya. Tole belum sadar bahwa dia telah kehilangan satu gerbong muatan sapi. Pak, baru lo kosong gawa sapi orang. Sapi ya weruh, lah kepriben sih? Iki pak, ketinggalan nang daerah Linggapura. Waduh, lah bisa aneh sih. Iki sih gak apa mau tole. Saiki lagi ngetan ngono kae. Tututin bok, isi tekan notok. Aku tak telepon PPKA notok sih, coba ya. Ya wis pak, aku ngebudisit ya. Halo, dengan PPKA Stasiun Notok. Pak Pur, baru tole urung. Coba kon mandek iki sapine ketinggal. Walah, lebih baik liwat kene mbok. Kayak baik kebule si anak iya nang awang-awang. Waduh, lah piye iki mbok? Coba telepon ke basen. Paling urung liwat kono pak. Oh ya wis, tak tutup ya. Iya. Halo, dengan PPKA Ganteng Stasiun ke basen. Pak, tole liwat ke basen urung. Urung pak, nang laporan nembe lepas notok mbok. Walah ya wis, pas sinyal berhenti pak. Gerbong sapi ono sing ketinggalan. Iki sih disusul sang somat. Oh siap. Pak. Iya. Ucu buset dah. Nanggung banget gawa bae mong sak gerbong. Kurban papat sapi mbok kurang akeh, haha. Ya mbok. Landi sih iki stole ya. Wis 5 menit kok urung jedul-jedul. Apa PLH apa ya? Duh Gusti amit-amit. Nah, kepanasan kan? Ha, ayo adus sik nang kali. Engko nek kademen ngomong ya, Pi, sapi. Bucuk bunyet, malah adus nang serayu bocah. Woi Tole. Rika Tole udu, ha? Iya, Mas. Lah jenengan sopo yo? Aku Somat le, sing tugas nang Purwokerto. Walah Mas Somat. Kuwi sapine sopo Mas? Ya sapimu, Mbok. Mau ucul gerbonge nang Linggapura. Walah, iya po? Lah Mbok jajal takoni iki sapine. Heh, kuwi sapine sing tak gawa udu. Iyalah le, piye sih kowe? Jawab opo kae Mas Somat? Lampu. Radung nyong. Yowis ya, aku balik maning nang Purwokerto. Iya mas, matur nuwun ya. Iya pada-pada. Hati-hati dalung namburi ya. Siap mas. Le, madek sih woy. Sampai mu ketinggalan bok. Mohon maaf pak, saya terus ya. Lah dening bapak
14 sih? Lah jari ini sapinya ketinggalan kok. Kroya, daerah operasi 5, Purwokerto. Tekan tambah, iya, di lumannya tekan ijo. Widih, rame guys. Iki truk kanggo nggo sapi kah? Paket pak. Telat dening le? Iya pak, iki ngaterke nang Purwokerto dhisik mau. Walah, ya wis. Gerbong dilepas ya. Nah, wis le, kesuwun ya. Wah, nggih pak, padha-padha. Pamit sih ya pak. Ono, arep go nyate yo. Iya, Mbah. Arep pesta. Hahaha. Eh, Mas Tole. Wis bali po? Lho, wis sampung, Le. Wis, Mbah. Hehe, beres. Eh, Mat, oleh salam saka ayamu nang Bojonegoro. Wah, matur nuwun, Mas. Mengko bengi pas takbiran jare ayah arep nang Kutoarjo. Eh, Le. Wis sapimu gowo? Jare bapakmu anweh kurban. Iya po mbah. Haam. Walah, matur nuwun mbah. Mulai sih ya mbah. Ayo mat. Begitulah cerita Tole saat hari raya Idul Adha. Terima kasih dan sampai jumpa. Iha.